Kalau bolak-balik matur teng ngaji teng mriki, saya masih ingat betul. Dulu ketika Aa Gym poligami dan akhirnya jatuh, itu sebetulnya nggak masalah karena hanya seorang Aa Gym, itu urusan beliau lah. Nggak masalah, urusan masing-masing. Yang menjadi masalah kemudian ada satu media nasional yang terus menyorot tentang jeleknya poli dan nggak menyebut Aa Gym lagi. Poligami itu buruk, bukti hiperseks, menterlantarkan istri pertama, digugat. Semua penulis begitu. Nah, itu terselip supaya orang janggal dengan poligami. Nah, janggal be poligami, ben janggal be Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita anti. Sebenarnya kalau orang janggal sama Aa Gym pribadi, janggal sama saya, janggal sama Mustafa, itu gak apa-apa. Tapi kalau orang Islam dilatih janggal sama poligami, kemudian janggal sama nabinya. Nah, ulama itu punya tugas supaya memaklumatkan itu bahwa itu rasional. Karena kalau jumlah orang Islam banyak lebih baik, orang soleh banyak lebih baik. Soal kita tidak berani kan urusan ora usah poligami, wis wedi bojo apa meneh. Wah, tetep wedi nek iku permanen kan iku. Poligami ra poligami tetep wedi. Tapi itu seonako, itu sesuatu yang berbeda. Nah, nek wedi gampang terus nyolong-nyolong, nak payu kan gak masalah. Asal payu aja, tapi masalah di belakang. Nah, tapi kalau delian biasanya nggak melahirkan generasi yang baik. Terus rodo idiot anaknya macam-macam, mergo kurang warisan, kurang macam-macam. Terus melahirkan klon generasi pembohong, mergo biasa bodoni. Nak wani ya diresepseni. Kulo urun pokoknya. Angger sing wani poligami tenanan, resepsi tak bayari. Tapi resepsi. Oh, cuma wani wayah tok, ora wani napa? Tak undang kabeh sing ngaji Jalalain. Resepsi, tapi syaratnya napa? Wah, kodang tenan. Ben perang Brontoyuda. Lho, kula nu sering ya diskusi ngoten, karena tadi itu. Aja sampai wong Islam janggal ambek nabinya. Mergo ciri khas nabi itu rasional paling tinggi. Itu tadi, kenapa Nabi punya istri banyak? Kenapa Nabi menyarankan punya anak banyak? Itu lama tahu logikanya tadi. Kalau Anda kompetisi di satu kampung, Anda kalah populasi, pasti kalah tradisi. Suatu saat mereka akan dominasi. Tapi kalau kita yang menang, kita yang menciptakan tradisi. Karena kita orang baik, tradisi kita adalah sholat, baca tasbih, ngaji. Nah, setelah kita mayoritas ya tidak mendesak poligami. Karena tradisi ini sudah benar. Bahkan kalau kita istri banyak, anak banyak, malah melahirkan masalah. Bapak es nganggur kok anaknya akeh. Kenapa nganggur kan? Wong kiai ra keramat bojone akeh. Oh, wis ngerti-ngerti ilang sitok-sitok, putune buling-buling kuru-kuru cilik-cilik ngono. Aneh-aneh kan. Tapi apapun itu kita tahu ya, logika sing dibangun para napa? Para napa? Nabi. Eling-eling ya, logika sing dibangun para napa? Nabi. Makanya kula nu anggere dijak ngrasani dukun rapati wani. Gara-gara ngene iku, piye-piye awal-awale wong rohno nabi iku ya barokah dukun. Nggih barokah napa? Dukun. Meskipun kita tahu dulu dukun itu punya akses ke langit, sekarang enggak. Tapi tetap sebagian itu ya benar. Sampai sekarang pun sebagian itu ya benar. Wong pancen Pangeran wis sugih. Sing fasik ya kadang duwe ilmu X, sing wong saleh nggih gadah ilmu napa? X. Padha-padha. Mungkin Pangeran nggih ngoten niku, asal ijek ning donya itu sama kemungkinannya. Nabi Musa ya sekti tenan, tapi jenenge Bal'am yo sekti tenan. Pangeran profesional. Bal'am itu yo gento tenan, wong alim tapi gento. Angger disuap gelem. Disuap kon maksudno Nabi Musa. Dipasutno Nabi Musa bingung ning ora roti 40 tahun. Pangeran sesuk Nabi Musa curiga, "Ya Allah, kula nu kekasih jenengan kok bingung 40 tahun gara-gara sinten?" Jawabe Pangeran, "Mergo kowe dipasutno mbek Ismul A'zam." Sing maksudnya sinten? Bal'am dari Pangeran. Lah kok mandi? Lho, aku wis janji sing nganggo Asmaul A'zam tetep mandi senajan to korbane kuwe. Pangeran profesional. Fir'aun nganti betah ra mangan mergo dene duwe asma bismillah. Mangsamu Fir'aun gak di asma duwe. Nah, hizib mboten, tapi nek asma gadah ya bae. Ya Pangeran profesional. Akhirnya Nabi Musa duka. Atas nama kula kekasih jenengan, Bal'am aja pateni nek ra melet orang gawa iman. Jadi dituruti Pangeran, Bal'am matine mboten iman. Aja jajal wong kafir-kafir, wong jaduk-jaduk sing ora tau salat. Tirakat atau sakniki teng India jaduk-jaduk tenan, padahal dik mboten salat. Muga ya tirakat. Sing santri maca hizib ya jaduk tenan. Lah sing wong abangan tirakat mbek sing santri mangan-mangan yo kalah tenan. Wong Pangeran profesional, sing tirakat yo luwih mandi timbang sing boten tirakat. Ya semua sunah Pangeran. Mau apa sampean? Wong Pangerane wong akeh. Nak bener ya bener sing soleh, nak bener ya bener sing soleh. Ya seperti itu. Lalu kalau nganti saat ini mboten pati wani nak komentari dukun, orang mendesak gitu dukun. Apa dukun iso bener, Gus? Ya iso bener, iso salah. Ora jelas jawabannya. Ya kok padha kiai iso bener, iso salah. Nah, pas tepaan perintah Allah ya bener, nak ora ya salah. Karena kita ini menghadapi sekian cerita Quran di mana ramalan-ramalan para dukun itu bener. Paham ya, ramalannya para dukun itu apa? Bener. Pertama Hiroklu ngerti nek ana nabi akhir zaman, piyambake mimpi ana wong sunat lungguh ning langit. Terus takok kancane, Hazza, Hazza iku ahli nujum. Iku maknane piye? Sok ben sing mimpin sing ngalahno kowe iku wong sing sunat. Didelok sak donya sing sunat. Ternyata sing diadat sunat ku wong Arab. Mergo wong Arab di sisa-sisa sunnahe Nabi sinten? Oh, nak ngono Nabi ku wong Arab. Digoleki. Digoleki dadi gunjingan krungu wong Medina, wong Ansor. Wis akhire krungu ana bayi sing jenenge Muhammad yang mulai cilik wis aneh. Wes diburu apa dibunuh mulai umur 9 tahun, 12 tahun wis diburu apa dibunuh. Abu Talib ngertine ya liwat pendeta Bukhair, ora liwat wong NU atau Muhammadiyah, masa. Aneh itu. Ya wis ngono kersane Pangeran apa apa kene. Kita wis mau nampa sampai saiki dalile maulid ya cek nganggo dalil Abu Lahab. Sampeyan delok teng kitab-kitab sing nyunatno maulid. Kitab sinten mawon, mulai Sayyid Muhammad Habib Zain kula waca sedanten. Termasuk syarahe kitab Burdah. Babul Ihtifal bi Maulidin Nabi. Abu Lahab nak Senin siksane diringakno mergo pas lahire Nabi dekne seneng merdekakno Suwaibah Al-Aslami. Akhirnya ulama, nak wong kafir hormat lahire Nabi diringakno siksane, apa meneh wong Islam. Tapi hormat ya. Kemudian hormat itu wong nafsiri macam-macam. Sing mubalig kudu pengajian ngundang aku, nak ora ora maulidan. Iku sing mulai subjektif, iki sing mulai. Nak cara aku ya ora ngono, ciri khas hormat iku urun, ora diuruni, urun dhewe hormat. Kepen hormat kok wong liya kon urunan, dekne sing pidato terus sing tok semulai. Lah iku dekne batin, nek niku mboten jelas ngono. Jadi cara kula yo terserah caranya masing-masing, sing penting mbuktekno nak sen. Nak cara iku subjektif, ya cara iku subjektif. Orang punya caranya sendiri-sendiri. Ya wonten macam-macam. Tapi apapun itu, saya juga dalil gini, ini masuk akal. Mesti lahirin Nabi wa alamat apik, masuk ora disambut. Ngaji Nabi tapi ya lucu, kayak wong hebat lah ya lucu. Nate cerita ngeten niku lho paling tak kenang tenan. Nak Nabi niku cerdas tenan. Jadi sahabat-sahabat itu gak pernah terlintas. Niki hadis sahih teng ngene Bukhari teng bab yo dalailil mukjizat ya dalailin nubuwah. Nabi nate guyon ngeten mbek para sahabat. Kowe ora tau mikir kena apa Allah jenakno aku Muhammad. Kan sinten Sayyidah Aminah kan untuk ilham wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan di annahu satuhmadu. Muhammad maknane wong sing dipuji. Jare Kanjeng Nabi, "Hei sahabatku, kowe roh sebabe Allah milih aku jeneng Muhammad." Napa ya Rasulullah? Ben wong kafir bingung. Lah kok saged bingung? Yal'anuna mudammaman wa yastamuna mudammaman wa ana Muhammad. Kau Abu Jahal CS kan muangkel mbek Muhammad. Muhammad pembohong, Muhammad penipu. Padahal kalau mereka kan orang Arab, ngerti anane Muhammad orang yang dipuji. Jadi nak nyeluk bingung. Jadi Abu Lahab, Abu Jahal aku nyeluk Muhammad bingung. Hei orang yang terpuji, kamu itu bohong kan paradok kabeh. Jadi jare Kanjeng Nabi delok lek apa sayange aku gawe jenenge bingung wong kafir. Jadi Abu Jahal, "Hei orang terpuji, kamu bohong." Kan aneh, kata-kata itu urutannya kan aneh. Hei orang terpuji, kamu bohong. Hei orang terpuji, kamu itu tidak bisa dipercaya. Kan aneh kan? Mulane jare Kanjeng Nabi, kowe roh kena apa aku dipilihno jenenge Muhammad. Mergo ben wong kafir iku bingung. Paham ya? Jadi sing roh ulama, jadi pilihan jeneng Muhammad gak main-main. Ya akhirnya bingung. Kadzabta ya Muhammad. Kowe goroh ya orang yang terpuji kan bingung kan? Jadi semuanya harus didesain sedemikian rupa oleh Pangeran. Ben Nabi dalam posisi sempurna. Mana kalau nanti saya kira ikhlas Mustafa jeneng Mustafa ya perkara niku. Misalnya aku ngamuk Mustafa santri elek kan tak diterjemahkan, "He wong pilihan, kowe elek," kan aneh kabeh. Lalu kalau cek gak terima perkara itu. Lah sampean ndak sepaham saya, jadi terima wae tadi. Itu melukai perasaan kula. Tapi ya keben Pangeran Rahman ya serapopo. Tapi itu masalah. Ya tapi rapopo, pun boten napa-napa. Oh, zaman akhir boten napa-napa. Cuma sampeyan ada anak jenakno sing liya lah, sing opo ngono sing. Dieling-elingi, kita memang dalam Islam itu harus belajar banyak. Kalau nanti sinau tentang Fathul Bari kita itu jangan terus darani pepes coro syariat dukun gak oleh dipercaya, terus kowe darani semua omongane dukun salah. Itu beratnya nanti kalau kamu melacak sejarah kesulitan. Bagaimanapun ada gosip-gosip tertentu, pertama si gulir niku dukun. Dan sebagian juga benar, nyatanya benar. Meskipun kita tidak wajib membenarkan, tidak wajib menyalahkan. Mulane zaman Nabi Sugeng nak ngendikan, nak ono Bani Israel cerita ya لا تصدقوهم ولا تكذبوهم. Kamu jangan bilang tidak ya jangan bilang iya. Kowe muni tidak kok nang bener. Muni iya kok nang salah. Jadi kadang-kadang kita harus ngambil sikap ya seperti itu. Ini bener Imam Malik. Nah, ono wong alim ngomong barno ora wis. Kowe kono ya lanang, kowe ya lanang. Kadang-kadang seperti itu. Misalnya wong soleh jenis Mustafa, kupet. Wong kok kuliah ning Amerika, wong kok kuliah ning wong kafir, wong kok kuliah ning Australia, itu daerah wong kafir. Nak katut kafir piye? Ya mesti cara pandang dia seperti itu. Paham ya? Dan itu nyata sebagian kiai mau anak sekolah ning Amerika, ning Australia. Ana kiai sing wawasane luas, kowe seneng nak bumine Allah ning Amerika ora ono sing sujud. Kowe seneng nak bumine Allah ning Australia ora ono sing sujud. Ben ono Islam ning kono, ben bumine Allah keduman meneng. Mulane wong alim sekali beda pandangan padha masuk akal. Kulo nu ngaji fikih ngantos saniki mulang cacah sarang Mahalli ini sing mucal kulo. Mahalli kau nganti 6. Kadang yo lucu kabeh tapi masuk akal. Mulane kok Imam Nawawi nak ngendikan salat jenazah itu mayite kudu kok ngarep. Dene ra alasan. Ditakoki kenapa? Ya karena هكذا وجدناه سلفا وخلفا, kunane kuno nak ana salat mayit itu mayite kok ngarep, kita kok mburi. Alasane opo? Ya pokoke ngono, disi-disi ngono. Terus tapi jare kaul sani jenazah kok mburi ya oleh. Kenapa? Karena dia ada imam. Ya alasannya mau ndak imam kok wajib kok ngarep. Alasannya opo jadi? Memangnya dia imam Anda kok wajib kok ngarep? Jadi cara kaul sani gak apa-apa sholat jenazah, jenazahnya kok mburi. Jadi misalnya sebenarnya Mustafa mati, sebenarnya neng omah, sholatnya neng masjid, Mustafa ben neng omah. Alasan kedua sholat gaib. Saiki wong Jogja, Jogja itu kulone Surabaya to. Misalnya ono mayit mati ning Surabaya, wong Jogja oleh sholat gaib to. Oleh, iku mayite kok ngarep ta mburi. Masuk akal. Jadi wong nek debat antar ulama iku masuk akal kabeh. Tapi kan yo aneh misalnya di masjid jenazah kok mburi terus wong do salat. Tapi nek mbok arani wajib kok ngarep alasanmu apa? Ora imam kok wajib. Ya malah bener Imam Nawawi nek takoki kenapa jenazah kok ngarep? هكذا وجدناه سلفا وخلفا. Wis kunane kuno nak jenazah ono iku kok. Tapi kok takoki sebab apa ya ora usah sebab. Tapi sekarang di Arab Saudi mulai seperti itu. Riyen zaman bapak, zaman mbah itu kalau jenazah ditakok ning pinggire multazam untuk sholat apa? Sholat apa? Jenazah. Kula tesih gadah kitab-kitabe sing sakniki mboten. Wong mati-mati tetep dakok ning kamar mayit, tapi tiap sholat ana sholat apa? Jenazah. Tapi nak ning kene mbok praktekno wong mesti masih apa? Yo geger. Kiai pas-pasan ae praktek aneh. تقبل الله منا منكم تقبل ya. Tapi tetap saya pastikan kamu jangan punya alasan secara syar'i terus kamu bilang memang zaman Nabi ngeten, Anda keliru karena bener Imam Nawawi mau وجدنا ذلك سلفا, ya sudah memang seperti itu kita temukan. Tapi kalau saudara ini ada alasan sekali ke alasan digugat. Coba alasannya apa kok harus di depan? Alasan apa saja? Imam ndak imam. Coba alasan apa? Kan gak ada alasan kan? Alasannya pokoknya kan. Tapi ditentang oleh sholat gaib tadi, sholat gaib kan. Kalau sholat gaib jenazah harus di depan, berarti orang Jogja hanya boleh nyolati orang gaib, orang Banyumas, orang Jakarta. Nak sing mati Surabaya, berhubung guru kami di belakang kami, maka nggak perlu sholat jenazah. Ya ora ono ngono iku, ya ora ono. Jadi kitab Mahalli itu kitab yang menjelaskan sekian madhab yang ada kemungkinan khilaf. Tapi alasannya masuk akal. Nah, tentu yang khilaf ini nggak ada mansus, yang nggak ada nas dari Rasulullah. Kalau ada nas, maka tunduk dengan nas. Kalau nggak ada nas dari Nabi. Tapi kalau ada nas dari Nabi, maka tunduk. Mulane ketika apa Imam Syafi'i, "Idza sahhal hadis fadrib qauli dunal haid." Jika ada hadis sahih, maka pendapat saya buang, benturkan dengan tembok. Maksudnya jangan pernah Anda membenturkan pendapat saya dengan hadis sahih. Asal itu hadis sahih, tinggalkan pendapat saya. Tentu Imam Syafi'i hati-hati untuk berpendapat karena takut berhadapan-hadapan dengan hadis apa? Dengan hadis apa? Sahih. Karena kalau sama-sama ulama itu pasti alasannya itu sama-sama masuk akal. Ya, seperti tadi. Bocah kok kuliah di Australia, daerah wong kafir. Kok nak katut kafir piye? Tapi kalau dibalik, kapan di sana ada orang muslim kalau kita melarang orang muslim ke sana? Ayo, podo-podo ekstrem. Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, baru kayak mahasiswa, baru kayak orang merantau, ya ndak? Nggih mboten? Kowe seneng bumine apa ora digo sujud? Seneng mboten? Enggak kan, kalau enggak seneng ya sudah, biar ada yang di sana. Ya sudah, seperti itu, debatnya ulama seperti itu. Ya pasti seperti itu, karena sama-sama mungkin. Ya sama-sama mungkin. Ya podo-podo masuk akal, pancen podo pinter. Itu banyak ulama yang kalau tawaf itu, kalau itikaf di Masjid Haram itu di belakang. Ono nak itikaf uga ngarep, ono sing mbok mburi. Sing sitok afdhol para Ka'bah, mergo nggon mustajab. Sing ulama sing mbok mburi ya masalah. Aku iku isin awakku sing akeh dosane iku para Ka'bah. Nah, kowe ora duwe isin ya tenang ae. Repot. Dadi ana wali mergo nak salat ora tau ning jero masjid. Dia diangkat wali itu karena salat enggak pernah di dalam masjid. Tapi aja ditiru lho. Ketika ditanya, "Lima dalatat khulus masjid?" "Inni astahi min rabbi ayatalattahal masjid bi dzambi." Aku iku isin mbek Pangeran, nak tempat sing suci iku kena dosa aku. Dene kowe wong ndablek ya tenang ae. Piye gitu. Masuk akal. Mulane aku itikaf ning ngarep lha ning guri ta. Ning ngarep yo anut wali, ning guri yo anut wali. Wong kadung pinter dadi. Kadung pinter pas ning ngarep yo alasan, ning guri. Lah nek kowe ora perlu alasan ya wong. Penak malah wong bodoh mergo ora ana alasan, Pangeran maklumi swarga ngono wae. Itu banyak. Sinten Muhammad bin Munkadir murid Jabir. Jabir itu sahabat. Jabir bin Abdillah itu sahabat. Ben sampean sering biasa fikih. Karena kula mun kadung dikenal riyen sederenge kula nekuni tafsir itu dikenal Al-Faqih. Mang saya spesial ngaji fikih dulu. Sampai sekarang pun saya masih ngajar Mahalli. Itu Jabir bin Abdillah. Jabir itu punya murid alim namanya Muhammad bin Munkadir, itu yang sering dikutip ya Anatut Talibin. Itu kalau ada orang fasik misalnya mati mergo nopo jenenge kalau zaman akhir ini mati pakai nopo? Oplosan Mustafa mati nopo nopo? Itu dia pasti datang. Sebagian ulama berpandangan sebaiknya orang yang mati dengan cara fasik itu jangan disolati. Mari dase gede. Karena kalau disolati nanti dikira wong alim itu ternyata sama saja. Sing soleh disolati, yang fasik. Biar ada efek jera, sebaiknya orang soleh tokohnya itu nggak boleh nyolati. Yang nyolati, yang orang biasa. Mau guguro kewajiban nak wong Islam kudu nopo. Bagaimanapun dia kan orang nopo Islam. Tapi kalau Muhammad bin Munkadir tetap menyolati, padahal dia tokoh. Ketika ditanya, "Kenapa Anda nyolati orang itu?" Jadi, "Inni astahi minallah." Saya itu malu dengan Allah karena mengira dia tidak bisa mengampuni orang yang dosanya besar. Jangan-jangan ampunan Allah yang luas itu dibanding salahnya dia itu tidak ada apa-apanya. Kalau saya tidak nyolati, seakan-akan mengatakan ampunannya Allah tidak cukup untuk mengampuni dia. Jadi aku nyolati dia ini urusannya aku isin mbek Pangeran. Ya sudah, hanya dia nyolati. Saya ini cara fikih. Sampai yang sering dengar fikih kan gini, misalnya ada orang maling pertama kan diketok tangan kanan. Kalau maling lagi kaki kiri. Nggih. Maling lagi tangan kiri. Maling lagi kaki kanan kan diketok Apa? Selang-seling. Nah, itu debat. Jadi lucu debatnya Abu Bakar Sidina Ali. Kalau menurut Anda diketok dari mana? Yang masyhur kan dari pergelangan. Dari Sidina Ali ora. Drijine ae diketok sebagian, tapi aja kabeh. Sidina Ali ya lucu wong itu. Pancen lucu, termasyhur. Orang alim yang punya jiwa du'aba itu Sayyidina Ali. Sehingga ketika jadi kandidat khalifah, komentarnya Sayyidina Umar, dia itu alim-alimnya sahabat. Tapi fihi du'aba. Mari nak omong ras serius. Tapi nak masuk akal ini alasannya. Ketika digugat terus, dia alasan masuk akal. Lah iya, nak pertama diketok tangane kanan sak napa pergelangan. Terus engko entek diketok kabeh. Mulai muni istahyi, kula apal takbir. Inni astahyi minallah. Ayyada ar-rajul la yastanji. Aku iku sok ben isin mbek Pangeran. Ngembarno wong ra iso istinja. Terus dia nak salat iku piye? Sing nyawiki iku sapa? Itu wong nak wali tenan seperti itu. Wong wajib sholat. Carane saya sholat kudu cawik istinja. Lah nek ketoki kabeh istinja. Berubah. Dulu kayak permanen menjadi keputusan bareng saya finali guys statement. Wong wajib istinja. Nah besok lah nek ketoki kabeh terus mbok sisakno driji-driji loro tapi ora ben kena go cawik. Mulane wong alim iku wis yo alim terang ta terus. Jadi wong sing finali alim tenan. Ya tapi yo guyon den. Gawane cara guyon kene cara Mustofa bantahan mbek kula. Ketoki kabeh sowan wong benggane maling. Ya kok cawiki kowe aku. Gak makane kira-kira iku nek cara guyon iku. Ya ketoki kabeh ta ya kok cawiki. Lah ilmu itu seperti itu. Kula niku termasuk anak muda yang paling banyak ikhtilafatus sahabat. Di debat sahabat itu kula di sejarah mulai Abu Bakar, Umar. Karena kelihatan kualitas perdebatan itu. Meskipun kita tetap yakin Abu Bakar alim, Umar alim, tapi cara pandang itu ya sama-sama mutu karena ya tadi dari orang-orang pilihan. Ora koyo kowe ngaji ra iso kotoke ra karuan. Ilmu kondi ngono, jan kira tau ngaji. Ngaji takrib geger mereka karuan. Padha-padha masuk akal. Kowe iso ngebarno wong tanpa iso istinja. Padahal istinja kebutuhane iso. Akhirnya Sayyidina Ali tetap berpendapat, pokoknya ketoki drijine loro ta telulas, pokoknya barno sebagian, ben digo apa? Istinja. Masuk akal. Ya macam-macam pendapat. Makanya dulu ulama nak guyon gejolokan itu ya masuk akal, ya gejolokan ya lucu-lucu di sini. Karena mereka bacanya banyak, yaitu tadi. Banyak sahabat ketika Mekah dimenangkan itu usul Sayyidina Umar termasuk yang usul Abu Darda disurati, terus sinten sing terkenal Salman Al Farisi disurati. Sekarang Mekah sudah kita kuasai, mbok ya kamu ke Mekah, Anda bisa itikaf, bisa sholat, dan sholat di Mekah seperti 1000 sholat di luar Mekah. Tapi jari Abu Darda nyurati Sayyidina Umar, kowe kok aneh. Paling aku nak nang Mekah mau iso itikaf, iso tawaf. Tapi kalau di luar Mekah menyebarkan Islam. Akhirnya Abu Darda hijrah ke Palestina. Salman Al Farisi ya ke Israel sana ke Palestina. Akhirnya nyebar Islam dugi Cina. Sebagian sahabat malah dugi putih. Karena menganggap mereka nggak rela kalau ada bumi Allah yang ora disebari sujud. Tapi ono sahabat yang melihat Mekah pun harus hidup. Ya sudah, akhirnya ono sing berpendapat Mekah hidup, Mekah ono sing berpendapat harus menyebarkan Islam. Mulane koyo kowe ora kaji ku wis bener. Selain ra kelar, biar bumi Jawa ada yang sujud. Mulane kula ora moro Mekah, cukup ning Indonesia. Ya bener nak menawa wali, paham nggih. Sementing nak takoki pangeran dia alasan. Mosok ora kaji. Alasan pertama jelas Gusti. Enggak mampu nih maksudnya. Alasan kedua sing nyujudi Mekah pun anak kampung kula niku jarang. Pun iki mawon kula rumat. Nah, itu bagus. Kaya Abi Darda kene Mekah tak gelem malah pindah teng iki. Teng Palestina. Ya macam-macam soal. Ya padha-padha masuk akal. Ya mulane kula suwun nggih wau nggih. Ya macam-macam lah kula suwun kados Fir'aun dunyane haram, nyatane nglahirno bojo sing salihah, anake sing salihah. Mergo ketika tiyang saleh salihah niku donya sing dipangan menjadi halal. Mergo orientasine tetep ilallah wa fillah, tetep Orientasi ini ku fillah. Podo-podo demi nopo? Demi nopo? Pangeran. Tapi nak tiang wis bejat mbok mangan barang halal lah dadine ya haram. Mergo orientasine niku i'rad mengo saking nopo? Mengo saking nopo?